sama perjalanan yang parah. Ya enggak neneng rumah sakit dikono. Paling mek dindek nang dalan wis ndak ngatasi aku ngono. Dikon ngatasi Pak Purnomo lho. Wis sak karep-karepmu. Karo Sony ya. Sak karep-karepmu ngono wae. Joko satu jiwa kamar kan sih sudah Joko gelut papat Oke lho wakil to. gelut barang Aku kok tak repot sih enggak tak. Bocah. sampe nyapa Aku mek guyu-guyu tok. kaget tak kira ini Aku lo mek ditutup mata terus kok nyangap panganan. ya udah olah lo nggak bayar Kok aku cuci nih. Sokor-sokor ngandung sama mayo. seger-seger kan lo kek sing anu kan lo apa Apa lo? Milk crepes. Kenaan mikane. Ora sido. Keconyak kita aneh. tak buka di mika nih cang apa nih Dicumut nek. milk crepes larang dong Larang. bola sih Rasane krim tok. Kok dadar gulung kan. Ya kono lek rasa yo mloro to. kuncinya ndek krimnya sing akeh Sini Amas kayak borong ngeset. terus tau kayak. Urung. ya yo Bah, Kayak gitu tuh. yo Sampai lo dodolanmu ya to risol. dilalah ra payu. ayo gomen Jadi konten kayak jadi konten dulu kan lo. Niatan sih. oh nyata jualan Enggak Ra payu. ngono ngono mulai atau ketabrak apa. Oh, kayak bakal sego kuning. Sego kuning. Nek wae ketunggale. Rombongan di Sawasar. Sakne. Nyah iki lho panganan. Itu dong tak. Mbah aku arep. iya kan Tak nyerah. Yo, engko sik leren sik lho. Wetengku rodi. Tipis lho kayak ono. ana Nyatane jagung godhog seneng. Lho nyapa mati? mana Lho lah nyapa kok mati? wis ndak premium Ora tak premium nek. Cuman premium. Ini kuning apa? Kuning dong nyoh. Iki iya. Nah, itu hilatnya enak. Segar. Sembarang kapan kok. Jam 10. Heh? Wisan? Kok ini ndak, Pak? Tapi kirang. Heeh. Berarti aku njaga mas itu nang sowing ya. Kira-kira 15 menit. Kayak nana juga garcakmu ya. Sini bimbingnya kena ditandur ya. Kena. Tanduran kabeh. Isine timunku ya kena. Isine kabeh. Bali sarepe anu Kena. Wis to. tandur-tandur iki. Wah, namun tuh Iki lho Mbak encep nang lemah ono prak kena. Iki lho tanduran. Iya. Iki dicepne nang lemah ngene ngadeg Kena. Iki lho iki kok tandur ngene ngono tukul iki. Pirang puluh tahun kas engko. Iki sampe kok lera ditandur. Kena kacangnya iki mak brol kacang brol iki nggo dadi. Iki lho Yus, iki lho juga ngenteni sama duwe anak. Ya, Bapak goreng medini lho. Kena yo. Nek Bocah. panen blondong-blondongan ngene nggo. Gak cucu. Atas cahaya nyelat wengi. Ngerti kan ya ngomong. Atas gue udah. Motivasimu apa mabul barang nih. Jan. Bapak goreng medini. Kan Pak goreng wedi to.
Kan ditandur ngono kok sak jempol sak kresek, sak kresek. Lha pas wayahe panen lho yo. Kok terjadi ledakan ngono. Biar kalau opak. Boh. Ngono kok kalau Pak Wedi rasa goreng-goreng. Ya. Ngandur ning. Tandur ya duruke. Kak ono tuh bakul ya. Kalau Mbak goreng wedi kan iya wedi. Iki bener opakne wedi tak pendem. Pak iki jenengan tanem mawon no mboten sah. Berarti ning gurun pasir ngono kan kudune iki nggawa opak-opak ngono kae lho. Iya kok deles tahun gas malah lucu. Ngono wis. Langsung apa ngono. Brudul. Akeh harase. Betul. Aduh. Ini unik pemikirannya. Aku lihat film wedi kok eling ngono pra ditandur kan. Boh, mana? Kesel. Bagus goreng wedi. Mau harai. Iya, Mbak Rene. Kawaknya pajo. Wis pengalaman. Sama nego ben kok 1000. Ngapa kok aku sama nang tukul 2000. Lu amak bocah cilik. Iya, apa kok aku ngono Mbak? Oh, daripada aku 1000 pilih sama 2000. Lah ya apa kok aku 2000? Udah. Jar. Mulane jaran. Mau apa nek? Enggak, kita. Kuwi mah ada metu-metu Mbak. Mau enak berarti. Kerono yo. Sono kan. Niru. Enak tip anak orang Jawa tok. Pedas bolong. Alah, tanduran untuk 1000 lho. Suruhku tukul 2000. Iya ya toko 2000 kalau di tandur 2 toko 2000. Kok 3.000. Awe. Nanti tuh kayak informasi nih CFD. 20.000. Wah, Bang Jim ini golek infonya si FG to. Nah, kok dia ini yo. Tiane ning kacamata ning ngopo? Jajan. Info. Ora. Separek lagi. Oke. Ora koyo ning kacamata wis. Padahal ning IG ku. Nah, golek ini IG murah enak delok. Lama. Tak odel-odel. Sambil mentek yo. Wis to. Nah, yes. Ngono. Wis jan warak aku. Lho mana apa? Opak iki lho. Mana Pak Mono warak. Apa kabar dengan kita semua? Dua. Mas Hadi kalau kadung makan tidak pengen berhenti. Iya, tapi ini parah aku tengah. Lah wis pembok nemen lagi mandek. Kon lek lagi. Apa kok kan Kamu ndero aku koyo ora tau ro. Enggak sih acara senam-senam ya. Neng CFD lho. Apa kuwi acarane apa? Cara menang lah. Emang gak dijadiin tulung agungnya apa lho? Ulang tahun tulung aku nih. Men ulang tahun loh Mas aku. Ya iya. Kok ping 5 Kok sik kan ulang tahun. Kok wis meneh. Oh, kayak ping 5 nek tahun mati. Di kayak agendane CFD apa to kok enek reo kendang ngono lho, ora apa ngono. Kok ndene tetap kuwi. Orang mati kok wis nah ya ya. Lah yo. Kok sik tak sok iki. Cuma setahun ping 5. Cuma ping 15 ora kesel bupati. Ya kosong ning. 15 sasine 12. Dek sesasi Kok pinjo. bapakne kamera ngendi? Depan. Oh. Memangnya aku ndak ngevlog guru-guru amra aku dengan lho. Yo apa to yo? Saiki ndak anak ndak kudu ndak ono video kan alhamdulillah. Iki apa yo? Ya pas